Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki niku kitab Khaulal Ikhtifal karanganipun Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Ini ngeten nggih. Dados Sayyid Muhammad niku termasuk Sayyid Hasani sing masyhur. Istilah derek Al-Adarisa Al-Idrisi. Dados teng Itratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku wonten Al-Hasani. Al-Hasani sing masyhur ya wonten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wonten Abdul Hasan apa Asyadili, Abdul Salam bin Masis katalah termasuk Sayyid Muhammad Alawi. Tenggene Al-Husaini nggih kathah sing masyhur wonten Habib Abdurrahman Segaf, wonten Maulal Aras, wonten keluarga sedanten kathah. Ada kajian ilmiah. Ini kajian mau kan pun bab tawaduk, bab akhlak ini kajian ilmiah. Ada kajian ilmiah, sampean menawa rapati cocok, tapi kudu dirungokno. Pertama sing tok barokah Maulid itu Abu Lahab. Sampean cocok ra cocok. Dados derenge wonten ormas-ormas Islam, pertama sing tok barokah Maulid itu sinten? Abu Lahab. Terus ya Bang ya. Gus. Bang. Kalau niku keluarga Kudus, bapak kula tiyang Kudus. Terus ketoke tuwa aku Bang, tenang ya Bang rasa tersinggung. Ah niki teng Khaulal Ikhtifal niku halaman 15. Kersane Jawa Habib niku mboten nomor Habib Haidar Habib sing nyemak. Kula waos Habib kersane ana seksine ten. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dawuh Sayyid Muhammad nyritakno adillatu jawazil ikhtifal bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil boleh acara ikhtifal, acara syukuran bi Maulidin Nabi. Faqad jaa fil Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahabin kulla yaumis Isnin. Dados diriwayatkan bahwa Abu Lahab setiap hari Senin dapat keringanan apa? Azab bisa babi itkihi lu Suwaibah jariyati. Dados Abu Lahab nak ngopi diurusi Suwaibah. Hari iku ngopi dhewe nyapu dhewe mergo pembantune kan hormat Sayyidah sinten? Aminah. Mergo gadah putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho ngoten tok niki Abu Lahab ora roh carane niat, ya ora roh carane mahallul qiyam. Tapi urun. Apang makhluk qiyam tok gak urun. Urun, Bang. Maksudnya urun. Dadi krungu kabar Nabi lahir iku urun. Sing diurunno gak main-main. Jariyahe pembantu sing biasa ngurus ngopine, ngurus macam-macam. Dikekno Aminah ben ngurusi Kanjeng Nabi. Kafir Abu Lahab niku kafir. Dados khusus Maulid Nabi niku meneh dek tiyang Islam, tiyang kafir mawon untuk barokah napa? Maulid. Niki kersane tahqiq daripada zaman krungu-krungu kok mubalek takbire ra ono tapi ngomongi ra barbar, mendingan krungu kok Sayyid Muhammad dan Masun Karwan niki. Wae teng Khaulal Ikhtifal nomor 15. Kula waca ge. Wa yaqulu fi dzalikal Hafidz Samsuddin Muhammad bin Nasiruddin Ad-Dimishqi, "Idza kana hadza kafirun ja'a dzamuhu." Lakone Bang. Iso kowe apal? Lah lakone saiki aku sing manani. Ah itu tuh. Soalnya nyanyi Bang. Mungkin sering ngaos mriki kan sering pireng cerita niku. Kersane niki hormat teng majelis Maulid kula dudono takbire sore saking Sayyid Muhammad napa Alawi. Barokah Maulid niku pertama sing ngrasakno niku Abu Lahab, padahal napa kafir. Wonten Al-Muhaddits Ad-Dimishqi dawaken di syair wau. Idza kana nalikane ana sapa hadza ikilah Abu Lahab iku kafiron iku kafir. Jaa ingkang teka apa dzamuhu apa ngritik Abu Lahab utawa mencela Abu Lahab. Dikritik, dicela, ditabat yadah. Dados sing ngritik, sing mencela Abu Lahab niku pangeran. Nah, dikritik wong gak biasa trimo padha-padha manusa. Sing ngritik ku pangeran, sing nyalahno ku pangeran. Tapi di amal Maulid urun, Bang. Jadi niku merdekakno sinten? Suwaibah. Niku untuk barokahe hormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja ingkang teka padha muhu apa nyela Abu Lahab ditabat yadah kelawan surat tabat yadah. Fil jahim ing dalam neraka jahim mukhallatan hale diabadekno. Jadi orang yang dapat jatah neraka selawase mawon untuk barokahe napa? Maulid. Ata teka apa anahu, ata teka maknane riwayat apa anahu sakjane Abu Lahab fi yaumil isnain ing dalam dina Senin daiman ing dalam selawase lawas
iku yukhafafu den gawe ringan apa anhu sange Abu Lahab. Dadi siksane niku khusus dina Senin napa diringanno. Mergo lisururi krana seneng bi Ahmad lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane niki apang ganjarane kathah. Kok kadang ngaji mbek kiai iku sumpek, nek sapang nyanyi iku seneng kabeh. Tapi nak nyanyi tok ra paham goblok kabeh. Ya pang ya clear ya. Nak nyanyi tok ra paham goblok kabeh. Lah nak ngaji tok bingung kabeh. Lah mulane ya ana ngaji, ana nyanyi. Nggih Beb nggih, cocok nggih Beb. Ya nak ngaji tok ra paham bingung. Nyanyi tok ra paham goblok. Bingung mbek goblok elek kabeh. Lah niki mun koalisi wonten Habib, wonten kiai, wonten penyanyi, mun. Lho mboten nyanyi mboten app, asal kanggo apik mboten app. Malam ya taghonna bil Quran falesa. Dadi ana taghonnine maca Quran iku ya ana taghon. Ya aku ngawur iki jek dalil, Mang. Kok darane nyanyi terus singgung. Oh, aku mantu kiai darane penyanyi mbek Gus Pak. Gak ngregani wong. Maksudnya ya sing positif. Gak usah bantah. Kualat dibantah aku. Tapi kok dawuh Gus Asin kiai ora oleh maksudno. Kula maksudno biasa mergo yakin agak mandi dadi tenang mawon kula. Mboten ate. Terus jelas ya. Ata annahu fi yaumil isnani daiman yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmad. Terus Abu Lahab berhubung seneng kalian Rasulullah lahir Kanjeng Nabi. Niku ditakhfif, diringakno adab. Seneng urun kula balen. Penting ditambah urun. Nak mboten tambah urun negara maulid teko ngono mangan gratis. Famadzannu bil abdi alladzi tula umri. Lalu kalau Abu Lahab saja dapat keringanan azab, bagaimana dengan orang sing tula umri sepanjang umure bi Ahmadan apa masrur. Seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wis seneng wa matalan mati sapa abet oleh mati muwahhidan hale wong sing bertauhid. Terus niki dalil-dalil sing nunjukno betapa barokah maulid. Meneh dek santri wong Abu Lahab mawon keberkahan hormat Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah niki sing ilmiah Bang, tak wacana Bang. Bari aku pamit Bang, bar nyanyi nutup terus aku mulai. Kula wingi pamit bidin wajane kan kula riyen terus Gus Yasin ya Haidar terus diselip tiang kalis sitok putrane guru sitok putune Nabi dadi bismillah ngalah mawon. Srepot Musa. Lo ngalah yo penak, nak dihitung tawaduk yo ganjaran, nak dihitung apes yo sial yo ganjaran. Mergo mazlum napa? Dadi mazlum yo ganjaran, tawaduk yo ganjaran. Kesusu mulai sawangane harmonis mbek keluarga yo ganjaran. Wis pokoke digawe gampang. Ketemu kon yo ganjaran wis. Piye-piye umat Kanjeng Nabi. Tiang nu nak duwe anak, kula nate matur teng kantor dinasti Gus Yasin, diaturi Gus Yasin. Wong dia anak sing ra jelas saleh ora, nek nak lahir iku seneng. Wong kelahiran anak sing ra jelas saleh, ra jelas prospeke mawon seneng. Ya ora ana wong takok, kene apa seneng? Padahal ra jelas prospeke. Ya seneng ae jenenge ana kelahiran. Lah anak wong kelahiran wae seneng ra jelas saleh orane. Iku wae ra ana sing gugat, kenapa kamu seneng? Padahal ora jelas prospeke. Kok ana wong gugat seneng mbek Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulane dawuh Sayyid Muhammad teng halaman 9, kalau ada orang yang enggak suka Maulid, itu sama juga mengatakan lima datafrahuna bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nomor 9 Beb Amit. Nomor 9. Yang 9. Ben ono seksine Bang ora kok perkara konfirmasi. Ya. Yang dikatakan maulid itu adalah al-ula annana nahtafilu bi maulidi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daiman wa abadan fi kulli waqtin wa fi kulli munasabah wa inda kulli fursatin yaqau fiha farahun aw sururun aw nasyad wa izdatu bidzalika fi syahri maulidihi wa rabi wa fi yaumi maulidihi wa sana wa la yasihu li aqilin ayas ala limadza tahtafilun li annahu ka annahu yaqul limadza tafrahuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowe dhe anak gak jelas soleh, terus kue seneng. Ada ndak yang tanya? Enggak kan? Padahal gak jelas soleh, gak jelas prospek. Lho kok ana wong takok, kenapa kowe seneng Kanjeng Nabi? Wong Islam aneh jare Sayyid Muhammad. Ha iku. Nah dawuh Sayyid Muhammad nggih niki dawuh Sayyid Muhammad, apakah itu tergambar? Fahal yasihu ayasdura hadza su'alu min muslimin yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Mosok wong Islam kok takok lima ada tafrahuna bin Nabi. Wis ora kebayang. Ya dadi nak ngaji mari pinter. Nak nyanyi mari isen. Dadi sampean entuk loro. Ya entuk ilmu, entuk seneng. Tapi ganjarane gede ilmu wong ora ana ning hadis. Ora ana ning hadis Nabi muji-muji nyanyi, dipuji-puji mesti ilmu. Ya. Nggih kula pamit iki kula bedina kalian Bidin ini mboten ngurangi takdim pancen kula mbek Bidin ke bedina guyon. Nomor tamu dengan kula ya wis guyon mawon mboten nate ngomong serius. Ketoke niku nggih mergo kesel ngomong serius ora roh. Awang nyanyi terus wis